Srianto. Pak Budi Srianto 3 periode lho. Ora kenal Pak Budi Srianto kuwi. Lho lah sapa nu? Pak Kisut. Kene lagi ngerti. Gak iso. Ayo rumah saku ayo saya ra kenal. Niki bintang tamune arek kalih nyampel niki Pak. Anu, engko iki Gojek ya kena. Ini diselani karo arek ngrasake suarane karo Mbak Elisa. Oh nggih. Nyuwun Slendro tak spotane iki mumpung ketemu. Niki krawitane napa Pak? Dalam? Krawitane napa asmane niki? Sinten? Niki krawitan niki lho. Sembodo Group. Sembodo Group. Nah, iki nek petuk Majatmika Sembodo Group iki ora kaya ning ngetokno lagune Mbah Narto. Kowe njaluk apa, Be? Rame-rame mlebu pasar. Kowe njaluk apa? Rame-rame mlebu enggak dalem. Sepiro to titikane lho. Rame-rame mlebu pasar. Kuwi lho nada apa kuwi? Lagune Aku ora ngerti ya tembangmu kuwi. nek iku lho, Rame-rame mlebu ora pasar. jero muluk. Anu apa? Dawet ayu, Pak. Dapat ayo. Rame-rame. Dek. Rame-rame ngoyak doro mabur muluk. Kaya adon neh to. Ngaduk endok timbang Kowe sepot. jaluk ajar Mbak Elisa. Rame-rame mlebu pas. Tot. Ya, krek angel bener to. Kok sik to. Kowe mau njaluke apa? Anu nek ngono, anu musik aminor Mas, aminor. Oh iya. Aminor. Sepiro nek karo keyboard sepiro? Jeneng lho Mas. Cangkemmu iki tatapno keyboard sik sepiro? Lho Pak nyonyor Pak. Anu iki mumpung ning Solo lagune Mas Didi Kempot. Eneng stasiun balapan. Akeh men. Kowe ku iso ngiringi stasiun balapan ora? Eneng stasiun balapan. Ayo tak budel kok kene lho, Bing. Ning stasiun. Wis gak usah. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Alhamdulillah baru ketemu ya. Iya, lagi sepindah nih Niko. Wah, lho sampean iki jane latihan stroke apa to? Hah? Omongane mbok sing biasa lho. Lah yo iki biasa. Piye? Derek yo gulang tepang gladiwano Mas DP. Mudeng apa ora? Kowe apa ditimpal lho? Ora iki omongan Jawa tahun piro lho. Kok tahun piro aku sehenom sih? Alon. Derek tepang gladiwano. Derek tepang gladiwano Mas DP. Tepang kok tepang. Yo. Tepang. Ngaku sapa jeneng mungan di papan dunungmu? Si keparat murang to tung ndangno. Lagi kenalan arek kowe mbacok wong e. Mbak nyoni saya Kenalan ya sing mesra. Pesinden niku jenengan pun ngagem gelungan kebayak jarik. Paling gak niku sesuai dengan pakaian piantun Solo sing budidaya omongan ya sing alus. Menika kados watak wantu jiriwanci. Menika sampun gawane biambak. Kula creprot. Metu creprot kados ngaten. Crepot. Nggih. Crepot iki wayang golek. Ya. Arep nyanyi opo? Opo? Aku kok gila to sesuai karo gitu. Dirayu nobe, dirayu sing mesra. Wes, nek kirane sampean gak kathok karo Mas Andi, sampean karo aku ya jajeng. Kene. Anu serpek tuduk. Yo, toprakan. Apa tak rayu aku kok? Gak aku iki. Tok. Kilo lakone opo iki? Tuk. Kilo lakone opo? Tok. Urungono Oh, sik. nganu. Iya. Tok. Jane arek omong apa? Ngomong. Penontonnya nganti. Iya. Pangeran Bagus petuk. Mas tuntas aku dhewe. Ora apa-apa. Brono. Mas tuntas mosok tak bengi. Kok iso ngawur ya? Tuk.
Oh, dramane agak sedih. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Mangkel wong modele kok iso. Iki jane ngetoprak kata-katane ya dibenerne. Kudune iki ya metu. Golek lakon sing apik. Suara. Nah, ngono lho, mbok dimanfaatke. Wis kowe karo Mbak Elisa gak gathuk kowe. Kowe tak golekno gathuk dhewe kowe. Karo Mbak Tatin, Monggo, kene, jumeneng Mbak Tatin. Mbak Tatin. Pun. Wis Iki kene ndul, kowe karo ketoke karo Tatin ndul. Karo Mbak Elisa wis ra cocok. Elisa ben karo aku. Delok to. Pak. Kaya Rama karo Sinta. Ya. Pak sampean sing wayu nom-nome wakil Pak kok karo sonurek ki nyapa. Lah bingung. Wih, Tin, pandang lo. Padake wong ayu, dandan wong omah ayu-ayu. Padake tekan kene sonor ki apa? Cilik-cilik akeh mosok Piye? ora. Omong apa kowe? Ora. Kowe lho saiki dadi dagelan kondang ora ngelingi biyen kowe. Wih. Apa? Kowe ora ngelingi biyen? Apa? Biyen kowe gur bakul manuk ning pasar ngerti ora? Saiki wae gaya kaya ngene karo aku sia-sia kowe. Sampean buka wadi ning kene ya. Meneng ae rumah Oke, tangga. takoni pancen aku Tangga biyen dhewe bakul kaya manuk. ngono. Sampean eling ora? Saiki dadi sinden kondang. Lah mbiyen sampean ki apa? Mung trimo bakul gethuk kok sombong sampean ki. Alah bakul gethuk ya lumayan. Nyatane aku ngeler gethukku ya manukmu notoli gethukku ngerti ora? Kayak Ben, ben, rumah tanggane lagi gak baik-baik saja. Wis ben tekno we. Iki lho manukmu diopeni manukmu. Pokok sia-sia manuk ra iso ngadeg bareng. Ya sing salah ya kowe no. Ngapa? Lah nyapa kowe bakulan manuk liwat gethukmu mbak ler. Akhire tak tutuli wong enak. Lah jenenge wong bakul iki rek diler ben dituku wong to. Malah gethuk ngringet kaya dipamerne. Alah rasa ngece gethuk iki nyatane ya entek kok kowe. Ora entek piye gratis. Oh, gratis gundulmu kuwi. Gethuk ngringet kok pamer. Rumah tangga Saya- Kaya saya- api-api Wong gethukmu wong lanang iki mbok ngelingi biyen ki. Iya, ada aja kaya ngono ya. Ojo kaya ngono diajeng. Awak dhewe kudu melihatkan kemesraan. Jadi wong lanang iki kita. Norak banget ya. Kono. sia-sia. Malah kok gone tanggane mbok susur to, Be? Kowe lambemu ngene. Oleh kadung birai kok kaya Kaget aku ya kaget. rumah saya kok Wong wedok iku ya Mbak Elisa. rumah tangga iki kaya ngene iki lho. Ya, Digandrung. Wong lanang kok trimo dikok nang ngene iki. Loh, harga diri no, Be? Larang brambang timbangane Lombok, Nduk. Apa? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Ibaratnya wong wedok iki tomat, wong lanang ki linggis. Yo, Tomat ora payu 3 dina bosok, Nduk. Terus kompone Nek wong apa? lanang linggis gak payu setahun 2 tahun soki minyak malah kileng-kileng. Larang wong lanang kowe. Kok karo wong lanang cendak-cenuk ngene iki. Lah terus ngopo nek rek entuk tembak ana tembak kene? Ngene iki. Wales to, Be, wales lho. Hah? Ayo, Ngene. Ah tak harga diri, Apa Be. wani ya? Tembak nek wani cepet. tak rewogoh bisa ngene. Saesane wong lanang iki rasa sia-sia karo wong wedok. Panggite rawani bales apa piye aku? Loh, lah kowe wani? Alah, ayo di mandi. Kene. Kene. Ayo. Nang apa? Kok ora nyantol ya? Bojoku tahun calon wis nyantol plek gitu to. Sia-sia. Aku Kene sing apik lho. digandrung nganggo irama wong enek gamelan kok iso. Sapa ora? Rukun Islam. Gandrung kok rukun Islam. Hei, gandrung kok kaya ngono iki piye to? Masih pecah ruwet Batang gulur kene Islam. Momo bojo karo nganu ki ya gandrunge ya sing mesra percintaan. Dicontoni, anu ndul. Ben ketok gagah blangkonmu ngene blangkon. Ya, contone. Nek ora nggo blangkon omonganem sak penam kok iso. Iki jane gundul apa bakso to iki ya? Nah tinggi to. Napa? Dinggo sik. Lah Aji ning diri saka lati, aji ning raga saka busana. Busana. Ben ketok besus ki ya awak dhewe ki ya nggo blangkon, surjan, jarik. Blangkone digawe. Lah kok rambles to, Be? Wes, puas penak to. Iya. Puas tak gawe puas kowe. Enak apa? Diajeng Tatin kados dalipun wong akeh. Kowe apa masuk angin ambune kok remason tok? Oh, atau iki mambu? Mambu Jagat minyak. tepung gelang. Awakmu lagi gak penak, gak penak. Ngapa to? Keroki Mbak Tatin keroki. Kenapa? Ngapa to, Kang Mas? Masuk angin to, ambune kok remason.
Kebacotan. Piye? Ngono blangkon dikai fresh care. Puas kowe. Masamu ndasku masuk angin lho piye. Fresh care geger, Mas. Mulane kok mambu. Akeh ram lho ngekeki. Ngene. Dikai tisu ngene. Yes, digawe. Malah tak ratakne jarang. Ayo bulet aja. Ayo, Arep ngopo? gandrung. Gandrung apa lakone? Apa lakone? Lakone anu sing gampang-gampang no, Pak, lakone, Pak. Iki sing manut penak. bae kono. Wong loro ta? Wong loro, oh iki lakone mergo iki Mas tuntas arep mendirikan partai. Heeh. Tak jenengo Damar Wulan Ratu. Oh, berarti Damar Wulane Aku Lah minak jinggone? iki lah sing dadi kencana wungu ora sak kenyana wong ki. langsung wae to Waito puyengan. puyengan. Oh, ada buyengan ya. Apa ngene wae? Disiarno sih. Aku dadi ikune, dadi minak jinggo. Kowe dayun, ki Waito puyengan. Ya. Terus Mas Jat nika sing nyekel strum. Loh. Nggih. Nggih Mas, api-apian gelem apa? Mas Jat nika etoke Damar Wulan. Oh iya. Dadi kok pertama minak jinggo teko ning gone Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Taman Kaputren. Tren. Kowe begitu ngerti aku terus ngerangkul aku terus ngambung aku, tapi aku tok gelem. Kuwi cerita saka ngendi ngawur ngarang dhewe. Kowe kok modele kok haus men to. Disiarno. Turuk. Tok. Kebiar. Pagelaran sandiwara ketoprak ingkang dipun pimpin Ki Jatmiko Anom Surataputra. Ing dalu punika badhe mbabar cariyos Damar Wulan Ratu. Damar Wulan katindakaken dening Ki Jatmiko Minak Jinggo. Ing dalu punika katindakaken dening Maestro Tuban Andi TB telek bebek TB telek bebek Tampan banget. Waito puyengan katindakaken dening putri-putri ayu saking Yogyakarta Elisha kalian Kusumane Ayu Tatin. Kados pundi babar kedaniwun pagelaran monggo sareng-sareng midhantaken Jamir Resani tor Udarasa pakliran ingkang kaping sepisan Waito puyengan Udarasa. Tor Adikku puyengan. Bayuku Waito. Iki piye to iki to? Aduh. Waito Aku puyengan ki iki arep sambat rasa karo awakmu arep sambat rasa. piye alus kok. Jadi ki piye to ade sombe bojo wong elek kaya menungso kae to. Anu sing sitok. Adewe ki ayu-ayu kaya ngene lho Mbak Yu. Piye? Dul, Lah sing ya sing mulane sitok cangkeme brangusen lho, Bunda. Wong ya bojomu kaya ya. mulane aku ki bingung iki lho, Nduk. Awak dhewe nang kene iki ya wis pirang-pirang taun ning arep digarwa karo cecengok kae jalan. Yo, wis le mlaku ngene-ngene. Lah iya. Monggo Den, monggo lurahe monggo. Kae kepiye yo le ngadepi Ya engko. mengko nek umpama Iki wis arep parak dengi lho iki. para esuk. Parak esu. Para esuk. Mulane kuwi awak dhewe kudu ngati-ati. Nek umpama Mas, sampean iki Joget. yo ketoprak apa ora? Piye no, Be? Jaluk Jaluk ketoprak kendang njaluk kon ngabani pemain. Ayo. Nek wis ngerti kene iki tok. Tok plung dak tak jleng lho. Paham ora? baleni. Sik lare sik Mas. Ayo Mas. Ben iki rasa-rasan sik. Tok plung dak tak jleng lah minak jenggo teko. Rasan-rasan riyen. Rasa-rasan sik. piye, Nduk? Iki arep diadepi yo an. Ya Iki kok bengeh. saben dina rek ya wis ngono kuwi to kudu ketemu Turuk, karo turuk, kancing turuk, adipati turuk, Minang turuk, Jinggo.
no ning ngadepi. Yo nek kowe kudu ngalah karo Mbak Ayune no kudune no. Kudune aku sing karen. Iya toh? Kok kaya ambu-ambune wis cedak pak tenan ra. Wah, Iki Minajigo apa cakil? Nek sing gawe metune ya. Minajigo iki yo joget kok iso. Ora omong. Sikile piye? Nganu. Sikile pencet. Jeglang sih saya. Gecek. Lah koyo gareng. Ayo, tutuk, tutuk. Ayo lurae. Ayo. Iya lurae. Yon. Ije dalem lurae. Aku ning gone mae bojoku. Inje lurae. Lawange wis mbok kancing loro. Aku bar karep he. Menika garwa jenengan lurae. Waito lan puyengan. Pripun kanjenge? Termonitor ketua. Anggota mau lapor ketua. Emosi gak toh? Kondisi lagi gacer ketua. Sabar. Ayo. Sabar. Aku wis ra betah Yun. Aku wis ngonde kodhok Jawa. Ya ora ngono kok iso. Pripun to kanjenge? Panjenengan nek daran nggih sampun cumawis. Unjukan nggih sampun cumawis kok mriki malih menika? Daran kae gawe nyepaki sirahku sing iki. Terus? Sirahku kan ada dua. Yang satunya mana? Yang rasanya nanti tak fotokan. Kamu pasti nanti akan terbuai. Iki jare kenoprak apa? Manuto Ladenono, aku wis pirang-pirang taun ora gelem kowe ra gelem ngadeni karo aku. Manuto ya wong ayu. Panjenengan menika kula aturi sabar rumiyin. Aku rasa sabar, sepet-sepet saune mentah, dimpet-empet saya ra betah. Balung pakil tiut-tiut. Kok panjenengan menika? Lurae. Apa Dayon? Aku selak bergairah. Iki arep mau gandrung. Arep tak gandrung. Mau gandrung piye Dayun? Ben kene aku. Lah kok aku malah kaya Minajigo. Yon, Iya lurae. anu gatel kukurno dulu ya. Anu, aku tak njaluk kore tak obonge ae. Wah itu karo puyengan ca bojoku. Menika puyengan menika kemawon mbok menawi purun kalian panjenengan. anu nggih? Bayu kula rumiyin mawon. Wis apa-apa. Ora usah wedi. Pertama pancen loro, tapi suwe-suwe lah ora. Alah menika Mbak Yu kula rumiyin menawi sampun sayang mangke kula Grace. Oh dadi kowe sik terus ngaku leren rokokan sik. Mbak Yu riyen. Terus iki. Apa? Kok sik to? Kowe kok wani-wani karo Mbak Imu? Adi kudu manut karo Mbak Imu kowe sik. Aku dulu. Pen iki kabeh aku mah. Timbangannya royokan wong loro aku. Anu ngene ae lurae. Sita karo Dayun ae. Aja. Lah tembakne yoyokan sampean lho kok iso. Ini. Ngapa? Bojo pirang-pirang taun ora gelem ladi karo garwane kuwi dosa. Lah panjenengan ning oleh mlampah wis ngene-ngene kok aku kok nek lakoni yo kepiye ngono lho. Iki ngono latihan. Lah latihan piye? Latihan TikTok. Hai guys, PK dong. Ini. Kok mbok rasa Sajroning Minajigo gonjak kalian wae to puyengan. Kok sik ro dirapi. Kowe kok kesusu. Oh, urung. Karep gandrung to. Gandrung sik. Oh iya. Jam 2 ya iki. Ngantek jam 2 ya. Apa ya, Pak? Wis. Ketake suwe ketok iki. Nah. Karep apa to? Jaluk ting-tingan. Slendro. Nadyan wujud temong peksi. ayo bakul manuk ayo. Dadi sane ya mong peksi manuk. Ora usah cerewet. Iya. Nggih, dirasa. Piye lurae? Mas sama tak Wadyabaya ya. Tak cekele lurae. Kan nyekel ngapa kowe wani karo aku? Ora wani. Wis Pak ngono ben gak melayu. Oh iya. Nek melayu ora dikeroyok kok mendem-mendem malah kok. Kuwi lamburimu. Iya. Kamu kok diam sih?
Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ampun ngaten niku, kula tasih lingsem-lingsem. Menika pun kula cawe saking menika dedaharan nggih. Katur sinten panjenengan kanjenge? Minat. Lenggah-lenggah mien, linggah rumpien niki sampun kula cawe saking dedaharan nggih. Aku arep mbok jamuni sik. Ya ngono puyengan. Kita nai jamu-jamu kilopo ya. Lene. Kowe ya arep kono. Gebiro lho penak. Dimamahke. Sekeco nggih. Sekeco nggih. Nadyan wujud terus. bemong peksi. Nggih. Hak gawe line bronto. Alah. Wirat Apa to? Iki ya piye ta Lek Abang? Bulan kira. Kowe Kok dadi kok sih? Iya ya sabar to. Kecantol iki lho. Iki lho sah aku iki lho sah. Jangkrik, mosok minat jinggok latur-laturnya diesek-esek iki lho. Cantol nyongo Nyongo niku sampun nyongo. agawe ta lining pro ngene iki lho. Leres. Pon pe. Ngono kok ngakune ya gokan. Piye lurahe? Kalau kleru. Cobi malih. Agawe taline bronto. Iki Jazz di jazz mana jazz? Jazz simbal. Tiba. Karo tinting ono simbal wae. Iki lho karo drama iki didelok. Nah, brek sangat. Tinting ono. Nah, sabro. Banter. Gawe taline bronto. Ngene iki lho tinting ngene iki. Tinting kleru terus iki lho. Iki lho. Tintingane malah pas karo drum. Iya. Alus manis yang semang. Kowe wis lulut kene ndi ya Mbak Yumu genten iki. Enggak aku enggak. Ayo, andane kowe iki kok iso. gendong arep pengguri. Maksudnya? Ayo. No. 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 Yes. No. Yes. No. Oh yes. Lurahe ben ra bingung lurahe iki tak garwane. Panjenengan menika Mbak Eleng. Nyapa aku mbok kene. Panjenengan niku nek wis bola-bali kula aturi mboten sah mriki to. Apa aku salah? Apa kowe nyawang aku kurang elek? Loh, Lah nggih jenengan Ora wis jeneng elek kaya Jagat tepung gelang kowe njaluk apa-apa bakal tak turuti awet aku salah sawijining nalendra kang sugih bondo sugih banyu mas pices praja bakal tak tublek-blek marang kowe waton Eh. jaluk tak ora tak pindah kali blok. iki piye to? Omongan kok iso kentekan iki lho. nafas jen. Omongan kok iso iki ditata to. Apa kowe ora ngerti karo aku ambekan sih disedot. Nah, Apa kowe ora ngerti? telung kecap disedot ambekan. mulok saka iku wae. Disedot. Oh, sik. Jane aku asma lho piye to bener. Lah tembane kentekan kok iso. Wis suwe nggonku lelo. Alah yun. Piye? Lagi ngene jerite wis kayak ngono iku. Piye delengen ta cawe do nek ketel alise. Iya. Kuwi mesti ketel. Loh, Apa nih? Alise. apane? Apa? Rezekine. Oh iya. Amin. Perwaton. Sawangan kok apa aku kurang elek? Panjenengan menika mangke kula mangke nggih purun kalih jenengan yang sabar. Ora iso sabar. Aku wis ngenteni Apa? telung condro dosa muka. Dosa ari. Aduh, bener. Ngenteni kowe. Nanging kula menika dereng tresna kalian panjenengan. Sing ora mbok tekeni apa aku kurang bagus. Lah nggih. Wong rabi ku sing dibutuhno iku ora kok sirah iki. Lah terus Liyane. Tapi tresna menika lak jalaran Joko Kulino terus menika saking moto tekan dodo tekan apa kok iki? Kecatol. Kok malah panjenengan iki apa ta? Wis suwe nggonku lelono. Kowe gelem ta mau? Gini, Ayo gini, masa aku pindah.
Golek ya yo ngono mapan. Alah. Kos kuwi lho. Golek. La. Hei, B. apa? Iki di syuting di live streaming sak pirang-pirang kok iso. Sumuk. Oh, sumuk. Ebo bunga ing atiku. Aja ta. Aja ta. Aja, wong aku ki mah kok aja. Aja. Yon, Piye lurae? kamar mandine ning ndi? Ora sane kamar mandi kono lurae, ora nek kancing. Bisa dadi tombo. Sabar to, Kang. Ora iso. Nek iso- Dina iki kowe kudu gelem leladi karo minak jinggo waito puyengan. kula meningan nyuwun wektu, wedal. Nganti kapan? Nggih, paling mboten mangke 2 jam sakniki. 2 jam iki kok jam 3 rampung wayange. Piye nggih? Ora gelem manut yen nganti cara halus kira gelem ladi karo aku apa kudu tak rudo paripeksa ing papan kene tutuk. Nggih, apa to Gusti? Panjenengan menika ngaturi emot lho Gusti. Manut, Mboten. Damar Wulan. Hei. monggo. manut karo aku. Minak jinggo. Mas Daman Wulan, iki lare ngabruk kepriye? Langsung kita Piye lurae? Ayo manut, waito puyengan, ngaput, manut karo aku. Hei, madhek sik. Monggo lurae. Kang Mas Damar Wulan yang Perayoman. Tuk. Ora ngono kok rame-rame nak jeroning taman. Wong ayu, Cek Kakang Mas. kowe mot katon doyak-oyak kirik loro iki mok. Nggih menika. Kire. Kowe karo aku kok iso. Iki mok sejatine menungso apa kewan iki mok diajak. Menika titik kiri, menika celeng. Oh, mangkono. Coba kaya ngapa celenge kaya ngapa? Iki saplak. Ki sana. Aja ganggu marang ingsun duwe gawe. Kowe ora ngerti. Iki sapa? Waito puyengan calon garwane minak jinggo ya wulu bisma. Kok iso caturan kaya ngono? Kapan leh mung kerabi? Sudah diputuskan oleh kantor urusan agama. Kapan? Secara sah dan hukum Pak Naib dengan mas kawin seperangkat Tak alat jaluk beserta aja mbok imam dan bacutke. jamaahnya. Tak jaluk aja mbok bacutke. Ora iso. Sing tak wedeni ababku. Loh, apamu? Apamu? Apamu lurae? Ora mbak wanene Wene sekirane arep mbok bacutake, sampean tresno tenan karo iki. piye? Tresno apa ora karo waito puyengan? Loh, bojoku kaloro iki tetep tak tresnani kabeh. Oke. Iya. Gawe dokumentasi kandakno bojone, bosok beran kowe. Ayo, ayo tresno Oh. ora? Ora, iki mau nek kon. Ah, tresno tresno ora? Ora. Ayo ngono ket mau rasa. Babar kepreber. Jalang awedi karo bojone. Alah. Ora, wis. Wis barbar. Pon rampung Pak, rampung toprake. Lah kok malah iso laporan karo bojo iki lho rumah sakuke. Yo, dilanjutke. Iki Ra tetebangan. cocok. Nah, leren sik. Pun dilanggamke mawon. Mrika wonten Trah Jaya Sumarto Pojokrejo, lagune Imbang Ana Katresnanku dibawani menika nyuwun Mbak Tatin kalian Mbak Elisa. Tindhipun 200.000, 1 2. Nggih, 200.000. Monggo Mbak Tatin. Nggih, lajengan mawon apa ngangge lajengan mawon. Oh, lajengan mawon nggih. Nggih. Oh, nggih. Sampun dalu nggih. Oh, pun lha nggih nek pun dalu ket wau pun dalu. Nggih. Mbok menawi wonten layang malih Mas, wonten pamundutan malih diwacakno pisan. Nah, Dereng enten. dereng enten. Durung wonten. Nggih. Cobi, mangke anu napa lajeng mawon nggih. Menika Imbang Ana Katresnanku. Nah, coba. Monggo, Cah. Imbang Ana Katresnanku. Gamelan mawon nggih. Nggih. Nah, mangke terus lagu-lagu nanjake Mbak Lala karo Mas Sodik Gendi. Nah, ngono. Enggak, ayo. Saben dina Mu. Iya.
Terima kasih. Ah, luar biasa. Iya. Sing penabuhe nom-nom sigrak klasike kecekel iki koyo titisane condong raos, Mas. Tolok ukur kerawitan seluruh Indonesia nggih niki, Pak. Saya. Condong raos. Ah, Lah nek condong. iki grupe apa jenenge? Iki ketoke rapat cek condong tapi. Rumangsa kok malah sapenak. Matur sembah nuwun luar biasa. Tes enten panyuwunan? Nggih, menika enten ngersakaken alun-alun Nganjuk. Oh nggih. Nggih. Saderengipun kula coba karo Mbak Lala ya, alun-alun Nganjuk bisa enggak coba? Mbak Lala Widi. Iya, Mbak Lala Widi. Anu sampun sampun kondur kali. Pun kondur? Maksud nggih. Wonten job double. Oh, ya wis. Ya, iki alun-alun Nganjuk iki Yayi karo Dek iki sapa iki? Niki ana wonten Retno. Nah, Sindene cek perawan-perawan. Yayi kalih Dek. Yayi Retno karo sik. Retno. Yayi karo Retno. Ayo. Parang jumeneng. Nah. Nggih. Yuk. Menika ugi wonten Pak Nenandra, nggih, wonten ing Gemolong Seragen. Oh nggih. Matur sembah nuwun. Tasih monitor nggih. Nggih. Pak Diresa wonten ing Kadiresa, Pak De nika priya. Oh nggih, matur nuwun. Pak De priya. Nggih, lalon-lalon. Ugi mboten kesupen titip salam Nggih. anu bucange Sapa? tunjuk dumateng Ibu Supat Mening Tias. Loh, wong ndi be? Niku ingkang nyiptakne buku niki lho. Sapa? Supat Mening Tias niki lho, Pak. Kula Oh, kirim. wis ora ana. Wis ora eneng bareng. Ya. Nggih. Lajeng Mas Warsito juragane bakso wonten Ungaran ugi nggih ngaturaken panuwun menika Mas Warsito. Mas Ngadino menika nggih wonten ing Pondok Ungu Permai Bekasi wonten ing Jakarta nggih matur sembah nuwun. Lajeng menika langgananku sapa? Pak De Sri Murti. Nah, Pak De Sri Murti menika penjahite beskap nika. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Yo kaya apa diatur kesik ya? Nggih, monggo. Ya, yo. Duet niki nggih. Duet. Alun-alun Nganjuk. Duit no. Duete wis ora Mas Andi? Saged to? Ya, ngono. Karo Mas Andi. Ya. Yo kaya apa diaturke iki karo musik. Nah, musike. Ya, Ya, duet apa? sama Kang Mas. Nah, dia Oh, mau karo Mas Anu Gandul. Nggih. Nggih. Yo, Mas Bentet. Yuk. Nggih. Dek. Nah. cantik-cantik suarane apik-apik Ah, iya. sinden pilihane Ki Jatmika. Yes. Luar biasa matur sembah nuwun. Nah, Jangkep niki di live streaming kalian dulur-dulur syuting komplit pamirsa nggih tesih kathah. Nggih, Setia tuhu kalian jenengan, Pak. Cah Seragen, terus Nggih. kalian channel PDXX. Nah, niki channel PDX. gen kula. Nggih. Nggih, Mas Gandul dilajengaken Ya, nggih. ngaten siap. Nggih, nah iki sing mau wis jiro lah saiki nyoba wajah baru. Sopo iki? Mbak, sapa iki mau jenenge? Dila. Oh, Dila. Dina, Iki Mbak Dila kae Mbak Kenny. Loh, lah, sik. Gak powinu. Piye? Dinae si Taet. Piye, Dik? Sing niki Dila. Ah, sing kae Sing- Kenny. Lah nek ngomong nyeluk cah loro ngaten pripun? Ya, kuwi mau Dila karo koncone. Ayo Dila karo koncone. Dila karo koncone, ayo. Ini Mbak Sinten Dila karo Mbak Anggun Anggun. sama Mbak Neha. Anggun sama Neha Kang Budi, namine Anggun sama Neha. Nah, telu. Wah, sinden pilihan kabeh iki. Iki ya ngaturke selamat karo adikku wedok Anggun, ya ta. Dek iki wis diiket karo sing kakung menuju ke pelaminan entah kapan. Nah, iya. Klumpuk-klumpuk sik sok nggo wayangan. Dalange tip nganggo tip. Nah, iya. Nggih. Wah, iki Iki Anggun. anu, piye Mas Andi? Piye, Niki Mbak Anggun niki nggih. Sing niki Neha. Nggih. Neha sing niki Dina. Dina, Pak. Oh, lah iya. Dina, Neha kali Dila. Nah iki saya sekolah, Nduk, saya sekolah. Tesih. Sekolah juri apa? SD.
SE. SD sakmene SMP mangan gurune lho iku. Anu sekolah kuliah apa sih sekolah? Tesih kuliah. Ning isi. Isi. Oh, jurusan apa, Duk? Karawitan. Kerawitan. Oh, Eskar. Oh, SSN. Aku yo biyen Eskar. Lah ya Apa niku? padha. Sarjana karaoke. Jadi Oh, gak karawitan to. sing niki Mbak Nia tasih sekolah napa sampun lulus? Alhamdulillah sampun lulus nembe mawon. Alhamdulillah. Nek Mbak Anggun niki. Sampun lulus. Oh, pun lulus. Alhamdulillah. Kalian niki dereng nikah ta ya ta? Dereng. Oh nggih. Kula nggih Joko anak loro. Terus nyapa? Gege apa? Gak apa-apa. Lho nek ana dagangan iki mbok menawa Mas Tuntas gelem ngersakne kan Loh, sapa ngerti. loh, lah kok hubungannya karo Mas Tuntas ngopo? Oh, lah Mas Tuntas wis gak Oh, enek. istirahat. Wis anu jagongi karo Nggih. Mbak Lala kemawon. Lagune napa niki bertiga? Lagune napa? Menika Bukange? wonten ingkang kersakaken menika tembang kangen. Oh nggih, siap. Tembang kangen. Nggih. Oh, nggih. Menika saking nggih. Kadang kula ngemplak. Oh nggih. Siarno Be. Saking ngemplak menika. Oh nggih Mas Wanto, saking Pak Wanto ngemplak mayang. Nggih, matur nuwun. Yo tembang kangen ya. Iki bali neng nggon gamelan. Ya. Bali nggon Kang gamelan. Yo monggo diaturke tembang kangen. Luar Mas biasa. Andi. Nggih, Mas Andi. Mas Andi, Nggih, bicange. ngaturaken panuwun nggih anggenipun Nggih, sami-sami. digojakan wonten ngriki. Nggih. Nggih, wonten lepatipun anggen kula napa niku nyuwata dhumateng panjenengan. Nggih. Wonten kirangé nyuwun gungi samudra panging sami. Amin. Nggih. Pagelaran wayang niku mboten namung guyon lakon, Nggih. tapi wonten lakone. Leres. Niki tasah ingkang ngrantos kiprahipun Joro Sando mangke Kok jero sando iki to? Ceritane opo kok iso Joro Sando? kisah Jiro ya tadi. Iki wis anggene gugat kok tekan Joro Sando. Kae Mbak Tatin, Mbak Elisa, keperan Tatin Mbak Elisa, monggo mriki jumeneng. Nah. Terima kasih kalian Mbak Tatin, Mbak Elisa. Wah. Sing ngaturaken gunging panuwun lan Nggih. nyuwun pangapunten ingkang kathah menawi wonten tindak tanduk ingkang kirang brayogi padalang. Nggih. Sih. Wah, niki pertemuan yang pertama yang mengesankan sekali. Siap, nggih. Mugi Benjing teng Karangdewa bintene sinten? Enten mboten nek mboten kula tak nginep mriki. Separuh man mboten napa-napa. Hei, apa kowe gelem mau sambatan yang bersih desa? Lah Pak 350 kula mangan jaba budal Pak. Ya, engko tak bel, engko tak wenehi Sherlock. Aja seni nek dituku larang nek dijaluki tulung budal. Ingkang wigati matur sembah nuwun dumateng Kang Mas kula Mas Tuntas Subagyo. Insyaallah menapa ingkang dados cita-citanipun saged kelaksanaan insyaallah dengan berdirinya Partai Kedaulatan Rakyat
bisa menampung aspirasi masyarakat sehingga menjadikan masyarakat terutama desa Purbayan bisa terayomi. Amin. Amin. Oh nggih, matur nuwun. Saiki Mbak Tatin, matur. Kok ya mesaurut ya. Nggih pokoke mugi tansah pinaringan sehat sedayanipun insyaallah benjang sanes wedal saged pinanggih malih nggih Pak Amin. nggih. Nggih. Mugi sehat bagas waras sedayanipun. Sembah nuwun nggih Pak Tatin. Nggih sami-sami. Atos-atos tindakipun kundur wonten Yogyakarta, mboten sak mampir-mampir gitu. Nggih ora kaya dalange aku. Ora Langsung ta. bali. Nggih matur Ya nek sembah kersa nuwun. mampir dalam kula, gubuk kula wonten Kilen mriku. Celak gitu. bisa nggak celak. Ya Purbayan desane Purbayan kene. Oh alah sih. Ki sak desa karo aku. Nggih. Nah, nggih. Matur sembah nuwun nggih, Mbak Nggih. Tatin, Mbak Elisa, sami-sami, Mas Pak. Andi TB, Mas Gandul. Oh jeh, matur sembah Tak nuwun. suwun Mas Andi TB karo Mas Gandul iki wis pasangan sing klop, ya Klop. Pak. Wis serasi, aja pisah meneh. Jatah kula 3 wulan, Pak. Piye? 3 wulan iki ra gelem metu kula tokne. Wandamu kok. Matur sembah nuwun kathah lepat nyelage pangapunten Subasita tata krama ingkang boten nuju prana penggalih sedaya pamirsa. Nggih. Menungso limrah kebayan salah nyuwun pangapunten ingkang kathah. Matur sembah nuwun. Sampun monggo Mak Cange Bu Limbo. Oh nggih, dipun ngoten nggih, lajengaken. matur nuwun nggih. Yo, nutuk kelakan yo.